Ayo Bu, Bu Dwi. Nah, Bu Dwi mau dong sempat nembang. Nah, ya. Nah, podo kalau ikan karo boy. Nah, podo. Nah, neng Facebook itu diupload mau ngurung motor dia sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Bagus, nyawi istri saya itu. Nah, yo. Loro sesingkat dalam Banyuwanginan Buduri Kurniawati yo sing pembalunge itu konsentrasi ya wah coba iya dah kayak apa dah nah musiknya kayaknya tuh kayak loro sesingkat ya yuk Banyuwanginan bro dados
Iya sing nulis Asri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada. Wah iya. Ini jenenge anu bro. Kalau kendaraan atau mobil ini dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu yang diiseni balungane. Ya aku mulai dhewe juga gamelan bali ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca di Jolaras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik perhatian para pamirsa. Oh, ngene ya, Dok? Iya, Mas Arek. Kadang-kadang tetap berkreativitas, berkreasi. Kalau bahasanya kreasi tiada henti ngono ya, Bro. Heeh, ya, coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwit Irnawati karo Anjar Sari. Ono permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Om Farika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, heeh. Oh, baik itu. Oh ya.